ibu pengrasuk busana nggih menika Sekar Ayu ingkang mijil saking Brinong Kali Sumber. Iki titele PMT kok. Diapakno? Titele pun PMT Mbak Yuni Aminah. Tegese apa kuwi? Perias multi telenan. Multi talent, multi telenan. Nggih, iki telenan iki nggo ngirisi brambang kae. SB serba bisa kok ndandake pun. Dilu maneh SG, SB, SD iki serba bisa dan serba guna. Nggih, dilu maneh iki Mbak Yuni ajeng go kok. Maksudnya apa? Ajeng go. Go iki apa? Golek-golek. Golek job ana rene ngono. Ning ora kok nyatane tipete riasan Sekar Ayu kuwi apik ya ketitik. Ora golek-golek digoleki sing pengin nglayak dilayak. Kok niki jope ra trimo ning dunia nyata tok kok. Lho ndi? Teng dunia maya pun enten iki Mbak Yun niki. Tegese teng Facebook niku lho. Ning aku seneng tukang syutinge, Pak. Kreatif. Syuting kudune saiki masa nyuting kandang barang di syuting ning guritan iki oh ben ngerti ngene Pak Nur iki kahanane kiwa tengene ngene ngono nek sapi barang pas anu barang di syuting ngene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya sira patek semangat Pak. Iya karek terakhir sampean lho. Nggih apa-apa wis entek. Iki tamune wis gerjakan gitu. Aku metu wis enak apa-apa lho. Aku tahu niki wong ewah iki tak kira jangan rawan dadak kleru Pak. Lah piye? Dadak kumkuman suwal. Lah rupane padha irunge tak kira jangan rawon. Ya tamplok tengku terus lara malah ke ceritane kaya Kiai Muhajir nggih. Iki ya melandongaken nggih menika ning Mas Ayu Nurul kalih Mas Bagus. Sopo jenenge Pak? Tekon ana dhewe tekon ana. Nggih, ngapunten. Tekon aku mbok kira ngapusi aku. Ora, wong sampean ya ampun catet Pak. Sinten namine niki Mas? Mas Edi Susanto. Nggih, nek kalih kula niki dulur kandung, Pak. Loh, kok iso dulur kandung tunggal mbok ngono to? Njenengan ning beda laire, Pak. Nek laire Mas Edi Susanto, lahir bayi. Nek sampean lahir ari-ari. Oh, malah bundher tok. Makane ora dadi ari mukok jenengku. Didongake muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah dan mahromah di dunia wal akhirah. Allahumma amin. Dadi istri sing salehah. Sholat lebih utama dadi suami sing siaga leres-leres siaga ki siap anteng gaya apa saja pengen dadi istri sing setia ya nurun kula Pak. Lho carane piye? Lagi kok ora masuk akal lho. Tenan Mbak Nurli istri ki wanita wedok kok nurun sampeyan iki lanang pengen setia ora ngono-ngono ki nurun aku. Jenengan tau tumon kenyot ki tau selingkuh karo wong wedok? Tahu teman mboten tahu krungu? Oh ya ora krungu, ora krungu. Ora krungu ora tak konangan kok Pak aku iki. Ning nek susu terus konangan mbok lakoni. Oh aku saking primpenku kok. Ayo sing cilik-cilik ditanjakke sik. Ngene iki lho nek kesuwen terus bokoke padha wis ora apa-apa penting awake dhewe tibarne gaweane ya to. Nggih, ayo sing cilik-cilik sik ikut papah sini ya. Ayo Dok, ayo Dok. Kira ada pamitan lho. Ora apa-apa wis nyatane sik mau. Nggih. Nek aja kuwatir, pripun hasil kerja dan kreatifmu didokumentasi karo Sekar Ayu Multimedia Record. Nggih, dilu malah sadyan tamune ora ngerti ning sok nek wis dadi syutingan digowo nang kono nang Mojorata Mojosari didelok diputer nang lapangan iki lho. Wong sing lagi di dadi buronan ya to. Aku ki maling kok bilasen. Buronan ya wis ngakon yo jenengan lho. Kok madhep rono nduk iki kira-kira aku mlebu lek to ora iki mlebu kok lebokno ya engko tak ete ya dilebokno madhep rono iki arjene teko jaga kali Pak kali jaga biyen jaga kali saiki dadi kali jaga dimalik ya nggih ngono iki Mas Topeng Panjapa iki wong kreatif kok apa-apa ki yo iso dek kreatif kok kreatif lah nggih Mas Ali iki wis mirip artis Ali yo. Ning dhewe salah nganggo obat. Madhep rono nggih. Halah kaya antri sembako jajal kok umek. Ya, menika padha nyuwun pamit. Rene pun mangestoni temanten. Didongakne mawon Mas Kenyot nggih. Mugi-mugi para keluarga ingkang kondur tansah pikantuk kawilujengan tegesipun selamat mboten wonten rubeda ngantos tekening bali wisma nggih muga-muga sedaya ingkang damel 50 nggih kok 50 piye seneng ketunan niku 50 nggih muga-muga nggih tambah imane tambah kuat nggih mungkin amlepe dikekke mboten beto masuk malih lho Pak tetep eling menawa kleru nggih sapa jenengmu nduk Meisa
Untune goang sak sisah. Sopo jeneng iki mau? Elsa. Elsa. Daleme pundi? Krejen. Ya? Krejen. Oh, krejen. Sekolah kelas pinten? 1. Kelas 1. Saiki ayu wis sampean gedene. Ayu. Kira-kira. Mirip karo Mbak Nurul ya to. Nggih. Iki malah pipine koyo bakpo iki sinten? Sopo jeneng nduk? Aiska. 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 Daleme Aiska apa Aisa? Aiska apa Aisa? Aiska. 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 Dalamnya pun di Ais? Rajeng. Kelas pinten iki? TKB. Oh, sakmene wis KB, Pak. Kowe iki ora mudeng TK tingkat B maksudnya. Ya digabung jadi TKB ngono kok. Oh, lah sakmene kok STK. Yah, iki anake wong ketok iki. Cilik pinter iki. Nggih, pinter mlidu mboke. Ini jaman gonku sama ini kita di pengapit tuh bernangis. Saya niki buatan gih pak gih. Terus mau tutusuk lampah lo ternangis niki ora kok. Oke zaman now kok. Kamu sudah mandi tak tuntuang tak tuntuang. Madep Rono, aja mendelengi aku mondok. Iki melakunya kayak keblek nguyoh loh bang. Lun ini nak melakuki. Siapa seneng mondok? Kakek. Kakek. Kakean. Saya nyentak keke dalamnya pun di kaca. Yo yo biasa saya nyentak to. Aku sembuh sentak ica. Gak kelas pinten keke? Kelas 1. Gak beri nang galengan gitu ibu cagi makannya banter. Coba pengen dati apa? Dati domba. Oh peningkatan. Nek saiki pengabet sumben dadi domba. Dadi domba. Sumbene dadi nganten. Sumbene dadi besan. Ya. Ya peningkatan kuwi. Sumben dadi gawe. Repot dadi gawe. Ayo lagune apa iki, Nduk? Lagune apa, Nduk? Yo lagu apa iki, Keke? Jek mikir. Lagu anyar Pak jere Keke. Lha iki apa ya nyar? Deko rubah jere ngono. Senenganmu kok ora enak lagu iki, orang diciptakna karo Mas Toban. Ki, kene kita iki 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 sing lagune apa, Nduk? Bojo galak. Bojo galak. Iki lagune apa? Bojo galak. Bojo galak. Aku terus kelingan mantan. Nek gurku ora njaluk bojo galak pripun? Saben malam Jumat biasanya cah gurku. Lagune iki apa? Saben malam Jumat mongko lho. Wong dikir aku. Mbah tak sesuk cilik ngono kok. Saben malam Jumat terus, Mak. Aku ora pate apal kok. Aku ya ora pate krungu lagu iki langit anyar menawa. Ayo diaturi bojo galak wong pisunane iki. Iki yo polahe lho gendang dapan iki piye bocah iki. Yo kowe. Niki jenengan joget niki. Nggih. Sawetawis mangke nderek dongane temanten. Mugi-mugi teman kekalih Mas Edi kalian Mbak Nurul dados sekeluarga ingin sakinah mawaddah warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Lan kula pribadi menika panrawanta cara saking tatare sekar ayu kathah kekirangan kelepatan mawantu-wantu nyuwun angin pangapunten kanthi santi jaya jaya wijayanti surat dirajo ningrat lebur diring pangastuti. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kono ape mire kok. Ayo, Nduk, joget ya bojo galak. Joget ya. Ayo joget Keke. Ayo Kek. Iki mboke drena mboke ya. Ana pintere cak kembar. Pinter lah. Bar sekolah. Wis nasib iku tuku yo ngene. Joget Kek. Duwe pocok kok ra tau ngapenake. Kaya iki lho kaya malah kaya patung. Joget. Joget. Ya war kene. Kudu tak trimo bojoku pancen galak. Wei, ja. Saben dino rasane ra karuan. Gasake bojoku sing ra tau perhatian. Nanging piye maneh atiku wis kadung tresno. Senajan batinku ngempet ana jero.
ya dong. Yo wis ben ngomong ini. Bojo sampun. Ndok ndok aja sik ndok, ora wayahe mik barang. Eh, njuk mik. Eh, ya Allah. Lambemu iki lho. Lambemu. Pas kelilang ngemiki anakmu kok mak. Lah arep, Pak, arep. Mah aku wis. Lah iya le, duwe mik dhewe. Aku geger karo bojoku ya perkara mik. Gara-gara mik oyo-oyan mbak anakmu. Iya. Oh, alah. Susu kaleng iki lho. Oh, susu kaleng. Senenganmu kok perjelas. Ki sampun, Nduk. Sampun iki. Lan jogetmu kaya lalangan pedhot. Letewang, ketewang, liane. Cantik lho, Mas. Nggih, gerakane bunder. Mok kuwi tok ora nek liyane. Sampun. Kene ndang isa-isa. Sampun, Cayu. Ndang anjlok, Nduk. Sampun dan ganti busana mriko, Nduk. Piye? Aja pamer untu to ning kene. Eh, sampun, Ji. Kok pamer iki pek keluarga pengantin anu ajeng foto. Nggih. Lah foto to ora salaman tok. Eh? Iki pengiringe lali. Tan Intan gak nyanyi? Gak ayo nyanyi sik. Ya Allah jujur to malah gede yo seksi yo. Alah alah ngawak jebrot. Malah luwemu aku dingonoke lho. Berarti aku ndek ben cuwilik. Ya cilik wong dhisik urung dikompo saiki kan dikompo dadi gede. Ngono ya Mas. Oke. Lah dilanjutno kono. Ora usah demek-demek kene. Ora sik tri. Ngono modot kapok e kok. Yuk kene Nduk. Kene Nduk. Ha, iki sinarengan foto. Nggih. Keluarga besar pancene. Yes. Pak Nur. Kudu ngeplaki. Nggih. Iki sapa jenengmu, Nduk? Sofa. Ah, iki kasur jenenge. Sofa lak ya kasur. Iki sapa jenengmu, Nduk? Bila. Bila. Bila Bong. Iki sapa jenengmu? Estin. Hah? Kastin. Aduh jenenge iki bangsa rumah tangga kabeh. Lah iki tok birko jenenge bocah iki. Ya nek kene le. Jenengmu sapa? Rian. Lah Rian birko ya jenengmu. Kancamu ndi meng le? Ayo kene Mas. Panggolane Mas bareng pisan. Kene, heeh. Wong tembok tendang iki lho.
ngapain foto itu tendang. Kene mas, kene. Meripate kalop. Siapa jenengmu? Bima. Oh Bima. Eh lagunya apa Bim? Bim. Lagunya apa? Pikir Keri. Nyanyi ya nduk ya. Nah, alhamdulillah kene. Wes. Lihat penyanyi ini yuk bersama Kali Joko ada Aulia bersama Astin ya. Oh Astin, tak kira Asmaru. Lino main di korene lan. Aulia saiki apik. Mendung tak berarti hujan. Sing nganggo kudung umat-umatan. Ya mendong tak berarti hujan. Iya, yang pakai kudung itu wanita idaman. Ndak kula lagi bener. Nek umat-umatan yo ora to Mas, Mas Koso. Ya menawa. Wes saleh. Lah, aku mari jantungken lho. Iya Mas monggo. Rasa mbok sentak no. Nyanyi sayang ya. Yuk, cici. Nah, kalau Mas nek arek goyang tok ya. Goyang Mas Bimo.
apik. Besok melu aku ning dapur ya. Duh, lha apa? Masak. Nggih, monggo Bu. Nggih, langsung naik. Nggih. Ke puncak gunung. Niki yang nyanyi siapa? Ibu siapa? Lah kok nyawangi kok puncak gunung lho. Kok puncak gunung to, Mas? Lah kok nyawangi terus gunung. Ya monggo, Mas. Wah, siap. Yang nggih, Bu nggih. Yo bareng-bareng dangdut Jawa Timur Indonesia Sunan Kalijogo Aulia Sekar Ayu apa selaran dosa kita asik ini kok rancang loh mas mas jaga loh Apa selaran dosaku sayang, kenapa suci kau buang-buang?